nyawang timbangane sore-sore turu. Lah ngapa to iki? Oh, lah turu enak ya. Oh, apa ya? Kowe wis tahu. Kowe wis tahu turu. Maksud iki nek turu iki kepenak ngono lho. Maksud iki nek turu iki kepenak ngono lho. Kepenak to tak kira nek enak. Oh, bocah-bocah iki wis. Astagfirullah. Lah men moyo lah bocah bocah jembagar kabeh. Turu enak. Cek do seneng turu. Matur nuwun Pak Desuna ya. Yen memajang mung karo janur kuning. Lho. Lah sing siji nek munggah neh. Tak kudange Mas Bibit. Sing ganteng-ganteng dhewe. Senenge. Allah kentil Mas. Geyong. Geyong Mas. Kentil. Syutingan lek. Kentil Mas. Geyong. Allah bibit-bibit dhewe. Kaul terusan. Kembang wae weton gunung. Waduh, kandhani kok ya to. Butuh ora ngerti, duit ngerti, laras gong kok mudeng. Pacitan Sarwi goyang itik barang. Panas udan. Kepiye jangan sesek, jangan mepet. Somo. Panas udan aling-aling. Capek gunung. Andani kok. Seneng dhewe kandhane bibit kok. Lah ya ning ngendi-ngendi nanggapne bibit kok. Najan wadon sarta lanang inumane banyu bening. Monggo Simpatugiya Praptawiyono suga midhangetaken pamundhutan panjenengan kula aturaken.
sesarengan pemuda laras Chandra Dewi Argos Tayu Grup Mas Parjo Kota telepon penjenengan Bapak Sukarmin Ibu Suratmi Kota ning Karangtengah Mertan Bendosari Jur kelingan anak lanang biyen tak openi saiki ana ngendi ya cadongi seko jagung yen